Senadyan wujud temong paksi Dalem kula ngomong nih kaya nyangking Tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya Tremos suarane mending, Mas. oh tenan Oh. Tremos isine banyu anget kok Nggih, nggih tenggorokan apik nggih kesehatan ya bergas Nek Tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan jodak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio malang siliramu kok, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya Tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Alhamdulillah. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu. Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu ora apa-apa. Ngapa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino lah aku nek kono ngruthuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombok penak-penak joke nang nggone ngon-ngon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih ki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe kok ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kulino omong-omong. Lali Lali ki kok omong sandangane iki. menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi kirik ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Enek sampeyan aja kirik deh. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga hengat. kok wis kuwi rung-rung Lah nggih. urung alus Ibu bunga manis yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendeken kok lek ngendok piye? Aja ndaprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis digit latu-latu iki Bang. alus ya Alus manis nang sak make. Ki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya ya wis manut. Wes suwe nggon kula nonano kowe iki nyapa? Kowe iso bawa, coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Ya aku madakne, nadane karo suarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana. Ya ya, iki
Sing kok sapa kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho jeneng ngerti. Ngerti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrao. Lagi ibu. Bunga hatiku. Ana Nyanding bisa dadi tombo Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondangi uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres Mas Ahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-uget mu neng kene, mulai bar nembang langsung ae mulih neng Jumbleng. dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kowe iso. Ora, Eka, Tapi nyapa? kowe ndodoko Ngono. tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Napa? Bopo Kapolsek, Iya. Bopo dan Ramil, Bopo Lurah sekecamatan Jenangan kene. Ki tak kira mbok pejabat ngendi wae. Ora wani karo telek. Lho kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lho kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek, aduh to. Aduh to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, Heeh. tak tidak nek. Oh iya. Nek Iya. aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daran ngono, Mas? Heeh. Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Heeh. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ngarep. Lah, telek. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Kowe iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalam Mas. sampean Ya. ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tane ayam goreng. Lek ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng, Walah, seneng. Lah. panganane telek karo gumbal. Rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop, kondang klop. lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa, aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Ayo, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon dek. Lah iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidep Pak Agus kok ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken Lanjut, podang nggih. kuninge, Oh, Mbak aku, Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal kok tak kunjungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esok
awane ngomah wis ora krasan. Kene nak, kene nak. Anggolek pirsa. sing tak sayang. Iya, iya. Obeng-obeng midarang nggonku goleki. Nara krasa esuk awan nganti emane yen nganti yo kang nyawa. Eyang-eyang tak sawang mencrok ning apang. Uget Wah, parinde saka kaduwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Ubang tak suwun mbok aja ngete. Podang puning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen kelakon nyanding sliramu. Ora bakal atiku kagiwang liyan. Yen si podang andutut ati kebranan. Neramanda atiku sangsaya ndadra. Samsranani sun Oh. Yo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Ora golek sing tak sayang. Mobeng-mobeng mikir anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Yang tak sawang mencrok ning apang. Kegancangan tak rinde saka kaduwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Tak suwun kok aja ngene. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen kelakon nyanding sliramu. Ora bakal atiku kagiwang liyan. Si podang andutut Neramanda atiku sangsaya ndadra. Sansranani sun pikatulu pendendo. pripun Mbak Eka njenengan mirsani warga masyarakat Wates. Ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang
Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan. Anom sepuh isik padha ngumpul ya, Lek ya. Urung ana sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran ku ya ditunggu ngantek bubar. Iya, iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora enek lerene. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo ora nek wong rasan-rasan. Ora nek wong don paidon. Apa meneh priyayi putri. Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, ngremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial. Iya dadi jarimu yo harimaumu. Jarimu ketikan jarimu adalah harimaumu juga. Ambek jinteng ngoten mek kene ae lah handak ngono wae. Iya, nek yo beda karo keluarga ageng kene. Wong wates yo ora enek lho, Nduk. Ora enek. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang. Sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet do ngerti nek kuwi bahaya yo, Mas. Wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik, bae malah pindah online. Oh ya awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, aku kok iso teko melok-melok ngono. Lah ya awakmu TikTok ngono kae lho, lah ora pas. Aku yo Tanjung Perak, kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Oh ya. Iso. Tanjung Perak. Apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arek ngopo? Ngopo Pak Munadi rono arek ngopo? Pak Lurah Munadi rono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono, ngono. Ora tak nusul ngono. Mboten no Mas nggih, sedulur wates jenengan niki nggih. Napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo. Betul. Bahwasanya wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4? Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking seneng. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur wates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Piyai wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan dadi mirsani wayang karo tirakatan gitu. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten Pak Mendung. Biasane nek ning kene disebut Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra.
putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote iki Pak Jenggot. Oh, ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok gurat. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Ning aku mbolo Pak Taslim niku puenak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo emang? Mas Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedira dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra mau tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala niku. Amin amin ya rabbal alamin. Baik mau janjiku wit sore mau rung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang. Derek nggih. Semene sing kepareng pinarake ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono Oh, biasa. saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene tak dingene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjake basane wong kene iki nabuh lho. Niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak, mengke pas alah enteni bar niku nggih aku ngono. Lah wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok ya. Dipinangkani kono, mudhune kono nyekel kendang. Karo pamudutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Iki wau Wonten nyuwunipun. gelo. Nggih, gelo wonten, gubuk asmara Gubuk asmara nggih saged. Gubuk asmara. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, Kendangipun dibeto minggah mriki. Nggih, nggih. Men cetha, men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa kuwi tolok ukur bahwa seorang sinden eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Betul. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bagong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Awakmu kuwi mesti biasane lek karo aku kuwi biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glontor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani gondor. Mbak Eka. Dalem. Ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem tek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Nggih. Lah kok kene sik sing mangan. Iki lho bar mangane yo cepet turu yo Nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok ya. Oh padake kok ya. Wis ben ning kono yo ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glondren. Menungso kok diambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Apa teman setia wong tegese nggoren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo nggoren ki tetep aktif. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Iya, iya. Kowe picek apa piye tuntun goren? Ya tegese gorekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan didepi goren ngeten iki to rek baren mengke tanggapan sesasi ping swidak lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lek lakone Lho piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah tanggapane lu waris. Lah aku kok malah sepi. Lho. Ini ki. Nek pamane kowe iki kurang pamane percaya,
Nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ki gurin ku apa? Menusa biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan gurin tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angler kok. Weh. Gubung asmara apa gelem, Mbak? Gubung asmara sih ya? nggih. Nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mic. Ayo. Jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu wae. Mingkem. Kakak kuwi tegese gugan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ta ra. Madhep rene. Lek glondor. Madhep rene ah. Sombong amat. Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok taat. jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik, dijajal. ya wis. Nggih. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot ubruk ya aku lho, ndor. Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul iso omong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glondor, liyane ya glunduk. iya jenenge glondor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekeli miki rengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kabel kuwi wis diajepne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbak Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah ndremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Kicah yo asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, woprok ya suwe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburi dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lak udara sok bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyo menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas, tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya.
tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki. Gila sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur ilu-ilu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok ngantek keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo. Saksi. Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng nyemplung ning sik. Jumbleng. Kira. Ayo bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya yen jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku lah nyetel ning Setelane kene. Aa pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ben Ora iki cuma- menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Waduh. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni kok ngene Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Sarik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteranmu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndangan seragenan, iya ta? Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak ndendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender. Tembung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Madang karake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Ji, ro, lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukuke piye to, Kak? Kok bingung ning madang karo Pak. Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Ah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko turu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sering ngene pating. Aduh gak penak yo.
Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka Bonang. Ya Bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kena kempul. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to dengone. Penak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane Ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan itu mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone Bonang. Blablas nang nggone Peking, nang nggone Saron, nang nggone Demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggak ayo ngeten ketok kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ini ki sing tak karepe. Nah, ini ki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki iso Ya aja mutung ngono kuwi ora. Nah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh, tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Besake wis kok cilik iso. ya Kok diploso. nek aku nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi. ya. Lho, saiki udo lho. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono. Dadi. Bukan moro lho. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Ya. Tembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak goleren Iya. ning cagak kebak tulisan karena abang kondo isih prawan jenengiku bekas mara biyen kae kanggo antum tresno semuanya ya yo aku kowe tanpa kloso Daun jatuh sih. ketapan asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen umaka saiki kubuk kae kebak cita layang wengi nganti gaget rina Mbah Lurah dawa mendho. Ngapa? Mbah Lurah goyu. Mbak Eka pinter. ya kon nambahi 100 Mbah Lurah, tak usulke monggo 100 melih. 100 ki bijine ngono ditambahi 100 bijine wae Nilai-ne. nah pomone diparingi Tenanan? nah ya ora apa-apa Pak Care pengen niki melih nggih. Pak Care kon ngundur to? Ya Allah, kadung mau kowe ngin request kangen ndang lho malah kundur dhisik. mboten napa-napa mengke mriksani wonten streaming Ya ndak? nggih
sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi karma marga leren ning kubo kasmana yo Mas Gareng ayo Pasare. nyokek Mas yo nyokek yo Pak Care. oh iya matur nuwun Pak Care. Pak Sare wis terus Pak Kami Tuwa oh alah kita iki nyanyi kok ya oh, iki ganggu Kuwi mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak tere rono. Ya. Ya terus kuwi mau Pak Care. Heeh. Ya, kuwi tak jepit teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami Tuwa Tapi tua. Kami tuane akeh lho. yo malah beneran toh Oh, sing kok jupuk aku. yo Potong ngungkir. yo ora apa-apa Ya wis. nang yo gareng COD Pundi Pak? Wah, pundi Pak? Wah. yen liwat aku kelingan uget tetetan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi karma marga leren ning kubo kasmara Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Care, alhamdulillah. Mbah Care kondur piyaine kok. Nggih, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, Mbak Care perwakilan. Perwakilan. Iya. Tetep nggih nyawer Mbak. Karo Mbah Care wis rasah. Nggih, sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya meksa nekat ora. Nggih, niki bocah niki lak golek dhuwit mesti WKT ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit suweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, Oh, ya iya. purun. Nah ini kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen mbangun. dalan kula niku pun kula desain ngeten nika. Dalan Dadi pertanian sekaligus. kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane. Dadi bledok tok kae aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki ang kono dalanmu ki urung dikapak-kapakne ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono kok Mas. sombong lho. Lho ngapa ta? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten mamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo Hmm, iki. ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo iki. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyan to kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro, loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, kancane. Triastuti. Jantenan ya Mbak Ika. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke sendang Sinden Madangkara arep buka ngoten langsung set. Dito. Set ngono. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju, ndi to kok ora Ndi to, ketok ndi ngono. to, ndi wonge. Ngadeg karo ora padha wae ndi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Podo, Awake dhewe tinggine semampir ya. Tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak?
Ya wis awake dhewe dianggep apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh padha toh. Ipel-ipel lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawaan satu marga. Satu margane nggih kadang kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten ki jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh ngono, Mbak. piye ta? Pripun Lah Mbak pawake? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek jedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ula. Paling ora telek cecek ya, Mbak yo. Kayak boyo. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah diurare aja ora. kok iso. Gelo pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Hastuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah seketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesuk tak ora padha. Piye? Ora padha kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh, piye sik? Tangan kuwi cupet lho marai yo. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah kok Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul dek. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Iya iki. Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep to sing hafal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados. Yo. Pak Mendung lah iki. Iki Pak Mendung. Gen kayane mau orang munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yo. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha wanda sing prasaja aja gawe ganti aku ora bakal Joget ya Pak Mendung. Dulurmu tekan. Yo Ah, iki dulure ya. yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak Jenggo.
Mas Kang. Aduh Didi yo. Aja gawe kelati aku ora bakalan gedeli Kaya ngene lelakonku. Ya ya. Dadak ketemu. Yen pancen dipisahke. Yo Hati salawase. Oke, terima kasih ya Pak Bendung, Pak sehat Bendung, selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Iya, iya. Alhamdulillah.